mel. Pranyoto bener apa kang kadhawake. Rama pukulun mo tunggal. Jagat kuwi pancen owah. Samubarang kang ngono jagat pancen owah. Ya mung iku sejatine ngisi iseneng jagat raya. Kabeh lumang gilir gumanti tanono pedote. Bumi, banyu, angin. Lumaku lut jantraning kudrat. Parandene manungsa akeh kang padha gumun marang samubarang kang anyar. Padha gumun marang samubarang kang langka. Ya iku kang nyebabake tuwing hardaning kanepson temah dadi owah pakarti ning bumi geni banyu lan angin. Nanging ismaya tetep bakal jampangi mergo dawing Gusti Kang Maha Agung. Kang tan kendhat kudu lumaku apa anane. Eling den eling. Sak bejo bejaning wong lali. Maksih bejo wong kang eling lan waspada. Tak sah.
Sasomo samaning manungsa sami omani ing jejantungku yayi yayi Batarindradi. Kula wonten dawuh Kakang Pukulun. Sumurupa Yayi. Katresnanipun Kakang kelawan Siadi. Pindha dene Sesotya lan embane. Siadi minangka memani ing Sesotya pun Kakang embane. Kudu dadi sawiji dimen katon endah Yayi. Nuwun inggih Kakang Pukul. Semanten ugi pun Windrat. Inggih ngraosaken menapa ingkang paduka raosaken Pukul. Yo Yayi. Pamujinipun Kakang anggonipun Kakang kelawan Siadi mangun katresnan bisa lestari. Sakloron bisa atut runtut nganti tekan bebrayan mangkono yo Yayi. Nuwun inggih paduka. Tansah gegadhang kula lan paduka menika lestari widodo Kakang. Yo. Yayi. Wektu dina iki minangka tandha yekti yen topun Kakang darbe tresna kang gedhe kanggo Siadi. Pun Kakang kepengin paring bebungah. Semenya sawetara pun Kakang bakal mundut bebungah iku mau ya Yayi. Nuwun inggih Kakang Pukul. Yaning-yaning baloko katilangit. Nambang tapas wulan upamane ko. Lintang toyo kusumo yasumawur bebungah iki minangka tranda tresna Bathara Surya kelawan Dewi Indradi. Sumurupa iki aran cupu manik asta ginung. Samengko Siadi bisa mawaspadakake kaendhaning jagat lumantar cupu manik asta ginung Yayi. Ini waspadakno Yayi. Thank you.
mesti nelan sekataku pikir tanpa wangenan awan mau isen nilutku mampir nasi kawurnya jagat dewa Bathara Yayi sumurupa ana babakan kang tansah ngeridu rasane ngatiku Yayi bab menapa Kakang Pukul Galuh sawanget ana sisih kono kae bleduk mangampak-ampak pindho mendung kang mentiyung Menapa badhe wonten Jawa Hadres wonten ing Kayuwangan menika Kakang Pukul. Kudu. Dudu Yayi. Sumurupa kae barisane bergadane Prabu Raspati. Kang adreng anggone kepengin ngayunake jeneng sira. Ananging jeneng sira ora susah wasumelan pun Kakang bakal ngukuhi katresnanku. Lajeng menika kados pundi Kakang? Ya. Kaya-kayane wis wancinipun Kakang mapakake kridane Raspati. Pun Kakang minta pamit yo Yayi. Menawi mekaten Kakang Pukul ning kang prayitna ngatos-atos Kakang. Pamujimu kang dak suwun ya wong ayu. Muka Gusti tansah ngayomi paduka Kakang Pukul. Pun Kakang minta pamit Yayi. Pitaya marang pun Kakang. Pun Kakang bakal kondur ana papan kene. Siadi lawan pun Kakang bisa dadi nyawiji. Niko ingkang kula anti Kakang Pukul. Aja netesake loh Yayi. Ngebot-boti anggone pun Kakang jumangkah. Wis Yayi. Pun Kakang minta pamit.